luar biasa istimewa tembang sing panjenengan lantunake Mas. Oh nggih. Atiku loro Mas Iwo. Atiku gelo. Atiku gelo. Panjenengane napa-napa kok apa to lagu kula? Are apal apa mau yo ganti ya mau. Polisi-polisi. Sadar polisi mau. Sadar posisi. Sadar posisi kok sadar polisi. Ya alhamdulillah Mas Iko. Nggih. Wondene nyambung raketaken kekadangan. Nggih. Silaturahmi malih wonten laladan Pakel. Estu, estu, estu. Panjenengan niku lek ning Pakel, Mas. Nggih. Wong Pakel niku lek ngenteni jenengan berdua. Ning wau ibu-ibu, mbak-mbak sampe ngenteni. Punti Mas Titik, punti Mas Kuduk. Arep dijak foto. Mboten njak foto kuwi mboten. Pripun? Panjen kula kalih piyai ngriki nyedulur kok, Mas. Ah nggih. Pripun cobi? Lek ora nyedulur piye? Oh. Ngeten iki jane salah kula. Pripun? Kandhek kula kuwi nganggep dulur. Hmm. Arep regani pekewu. Dianten riyo. Aku dhewe niku nggih gumun. Lah nggih. Daerah ngriki nggih. Umpamane bintang tamu ngersani sinten Mas Titik. Nggih. Kula hubungane pun kula hubungane dhewe. Lah niku lho, niku lho sing mare dadi kula ora penak lak niku. Ngoten. Bincin nek di tanggap yang Riki, itu era roh ngono ae. Ngoten nggih, nggih. Mboten, Mas. Seniman iku yen pun disenengi, ditresnani niki mun padha karo ngibadah. Dawe para yai, dekatkanlah persaudaraan, jauhilah pertengkaran. Wong iki yen nyedake paseduluran insyaallah butuh sak butuh kepenak. Kula kelingan omongane Mas Kluthuk, Mas. Nggih. Mas Kluthuk nate omong niku jan kula dadi catetan. Nggih, nggih. Musuh siji kakean, dulur sewu isih kurang. Lah niku, Mas. Niku kata mutiarane Mas. Lah leres. Sing ngomong sapa? Kepiye iki? Sing ngomong sapa? Awakmu ngono. Awakmu ki tak unggul ning ngono lho. Dulur kok iki malah repot to. Lho, kok iso repot? Dulur teko ning omah nyangoni. Terus jeleput. Mulane sampean diweni penak, diweni mulya. Dulur ki urung mesti yen kabeh temu mulya lak ngoten to, Mas. Nggih. Ndak sak petarangan kae putihe padha. Ning nalika netes rupane sok kalau nggih beda. Lah ngoten to, Mas. Sampeyan iki padha karo ngomongne sampean karo Mas Kluthuk. Lah nggih. Sampeyan resik putih Mas Kluthuk kok ngono ngono karepe. Lah niku lho kula omongke niku wae. Jane kula mbiyen putih, Pak. Oh. Kulino meneng Pakel karo Sulaimin disugi bayem mati. Wes, anggrene godhokan bayem. Anggrene godhokan bayem. Oh iya. Nanti kau makin mau kan sulak. Kok kau sulak biar tuh. Awet Dewi katalah daglan marmut lah gitu. Wangsane. Dalu niki Bu Panggah, anu Bu Pinga. Bu ayo. So Bu Panggah. Nah yuk Panggah wedok kata lu. Lambemu. Bu Pinga. Bu Pinga. Ini kau sambut duangu sangat tanggini pun calang. Yang ternyata alit lho pak. Gih sekedek lu nderek ngedungo. Ing pangajap menapa niki nun sewu Mas. Nggih. Kula nu kalih keng garwanipun Bu Pingah, Pak Mbah anu Sunyoto. Sunyoto. Niku saben panjenengan ngasto teng pundi mawon mesti ngetutke. Nggih. Nek enten kula jenengan bapak nu kalih ibu sare lu dibugah. Dijak numpak sepeda motor nusul jenengan leh mayang. Nggih, nggih. Angen-angenipun besok pengen nanggap panjenengan. Nggih. Jenengin kodratipun Gusti piyambak-piyambak. Nggih. Sakderengipun panjenengan lenggah ngasta wonten dalem mriki, Bapak sampun kapundhut rumiyin. Nggih. Kula donga kula panjenengan mugi-mugi Gustul Khotimah. Amin. Papan panggenanipun kasuwargan tresnani Gusti ingkang sak lami-laminya. Amin. Niki Mas, dadi awake dhewe melu melu donga. Nggih. Turto juga melu kelangan, Mas. Nggih, to. Iya, mergo arep dadi ngop. Nah, arep kepiye wae nek wis dadi dulur niku pun mboten iso dikilarke. Saestu cara umur kula niku padha ale Pak Nyoto Bu Pingah kula rabi dhewe kok niku. Kowe yo ngawur. Lho iya ta. Kowe yo ora oleh ngono kuwi. Rabi kok ora kata-kata nun sewu lho. Gak oleh. Piye iki? Kudune sing rabi ya. Kowe malah bleset tok. Lah delok piatune sik etes kok. Sampeyan wis pangke kalih Bu Pingah. Lah menika to. Alit lincah, Pak. Ki cara iwakno mujair. Iya, iya bener. Cara anggon-anggon anu gandengane klambi. Nggih. Apa ki? Benik tek. Buping asa itu. Apa dipun pirsani? Ini salah satu bentuk pahlawan wanita. Oh, tenan jan buping asa itu, Pak. Nggih. Ya jenenge wong kabeh niku pun kodrat. Nggih. Alhamdulillah buping asa menika ya sakala bisa move on lah. Bisa melupakan apa bahasamu, yang bahasamu angel mentok iso gawe
kayak klepon barang gue apa tuh? Kulino awur cah nom-nom lah berarti bisa melupakan. Move on, melupakan, bisa melupakan Bapak E dan alhamdulillah sama ini pun kita pun rada lenah. Eh saya misalnya anggon-anggonnya digiat nih Pak. Okay. Wah, apa tuh ladane? Contohnya apa anggon-anggonnya di gelang ini kita lain digai gelang digai kabeh nih Pak. Salaman karo aku, Mas Jenduk. Wangi ya. Banggane wong wedok iki bombonge penggale mu. Eh, para kiai bunyai wis nate dawuhke lho liwat pedhotomo kitab suci. Napa, Pak? Neng swarga iki wong wedok iki dicepaki Mas Gunung Mas. Ah, raja kaya. Mergo kuwi kesukaan. Kaya ruruwa. Lho. Niku enten lho dalam pengaosan pripun? Kuwi iki wis di apa nalika Rama Yai anggane dakwah iki sok kala sok menyampaikan hal-hal yang seperti yang disampaikan Mas. Ngono lho, Piyayi putri kuwi kesenengane ming ngono kuwi. Penganggon, bojomu apa ora kok ragati? Loh, yo gak lho, Pak. Loh. Nyapa diragati? Lah, Mas, mungkin lho bendina tanggapan. Nengke wong wedok ki ora kok dikumpuli tok. Ning diwenehi kaya disenengke atine. Ngene-ngene. Nono lho. Kalau kita berbicara dengan situasi untuk saat ini, Pak. Okay. Zaman saiki beda karo zaman biyen. Nggih. Okay. Zaman biyen itu ranah kejahatan itu minim. Tapi lek saiki itu kejahatan itu ada di mana-mana, Pak. Kalau ini kalau bojoku selalu saya beri sosialisasi. Wah. Loh ini nonsel loh Pak. Oh. Ini orang gue bojoku tok. Ini gue masyarakat pakel sakabe Pak. Lah bojomu apa bentet mbok solasi? Sosialisasi itu pengarah. Sosialisasi. Sosialisasi ini bocah cile yang ngeresak wulan pirang wulan ngono kain. Kui imunisasi. Wah lah kui orang ngerti kok kui. Imunisasi kui lantek. Imunisasi ya sadar posisi. Orang piye nggih wong wedok. Oh. Sakniki sakala niku wong wedok niku seneng ditukokne perhiasan. Okay. Tapi kadang-kadang kita tidak ingat bahwasanya kejahatan itu ada di mana-mana. Gelang neng pasar ada nggih gelang. Kalung sakala ting gembyor. Ini berbahaya Pak karena memicu kejahatan. Gimana mboten? Sakala ada numpak sepeda motor, gelang kita ngrembel, ndrasane wong jahat ning mburine awake dhewe. Heh, sok kalau dijambret. Kan bahaya. Emas ditukokne suweng, ceplek, sok kalau gedine ndak omong ngetek kewer-kewer. Heh, kuwi numpak sepeda motor ndrasane ning mburine wong jahat. Kebutuhan dah dibedol, akhirnya kupingi dawer. Kan bahaya, Pak. Oh. Gimana mboten? Kalung sok kalau dibedol ngetek gulune lara. Ya lek kalunge tok, lek wong ceblok ngetek ciloko. Kan itu akan memicu apa jenenge keselamatan diri kita sendiri. Terus awake dhewe pengen membahagiakan seorang Pak bojoku lho Pak. Istri piye? Tetep aku tukokno Mas, tetep tak tukokne Mas. Ning ora tak tukokne gelang, ora tak tukokne kalung, ora tak tukokne suweng. Mas tukokne nggon-ngone ya mik ning ali-ali. Berarti kamu tidak ingat pada waktu itu ki nek emas sing ora kudu digawe ning tangan, ning kuping karo ning gulu. Lah terus ning untu? Enek untu Mas. Wah. Untu Mas ya ana. Bojo kulon ku kula protol kabeh tak tukone Mas Pak saniki. Untu Mas nggih. Nggih lho. Wah. Karena awake dhewe ingat ning nggon TV kan gak enek berita kriminal, enek maling ngowok-ngowok cangkem kan gak enek Pak. Terus Lamat akhirnya ya, barang kok tukone aman. Gigi Mas. Aman Pak. Nek. Tapi kan ndak bisa dipamerkan. Nah, adalah arti ndak bisa untuk apa? Dudone. Untuk perhiasan. Loh, sing ngomong sapa? Loh nek secara terbuka lak kepenak. Bu bingah. Ngagem gelang. Salaman teng mriki lho ketok. Rawuh jam pinten Mas Kluthuk? Krempyong lho. Iya. Ya ora. Terus dalah nuwun sewu. Ki mau nek manggane. Monggo katuran ngunjuk Pak Eko ali-aline ya kemerlap. Ketok. Sesuk-sesuk deloken dasteran tok. Mambengi rame ya. Pamer apa kowe? Kalung. Oh iya. Lho, lek nek untu piye lek pamer? Untu ya iso no Pak. Iya. Paribasane enek tanggung keliwat ya, mesti takoki. Yuti apa neng di? Belanja apa? Masak no? Masak apa? Alhamdulillah, rong minggu pamer Pak. Cangkeme mencel sih. Ngono kuwi lho. Ngene iki lho. Kowe iki ra ngerti atine wong wedok gitu Mas. Lah. Wong wedok kok dadak dirui nyapot. Wong wedok kuwi atine alus. Digetak sithik nangis. Ditinggal mesti golek. Nah, iki tak omongi. Kowe lek ngomong kaya ngono, aku baru ingat. Bahwasanya saya itu bisa mengatakan kowe pitutur kanggo temanten kekarone, Pak. Mas Hasan. Karo Bu Bingah. Mas Ridwan.
kupingmu yang geragas kok. Lah yo manut awakmu kok yo. Lah nyang manut kleru mbok nut. Mas Ridwan kali Mbak Ayun-ayun. Mbak yo. Mbak Ayun. Mbak Irma. Bila omong tau mau tau Mbak Ayun Irma Mbak Irma Mati. Mas Ridwan kali Mbak Irma ini bisa ditunjukkan pak mau ngomong piye wong wedok kuwi yang diketak nangis nah. Yang ditinggal goleki mula atine kuwi sensitif betul sing mbok omong iki bener awake dhewe sebagai sosok seorang pria dan presiden rumah tangga kuwi kene awake dhewe bingung lho bojone goleki lha nyapa lha nek awake dhewe tanpa ndas sikil piye kuwi lha iya iki nangine tok kuwi awake dhewe sak ndase. Lah tanganmu ndas karo sikil mek ngenangine tok. Ora penak. Lah sing bener piye? Sak rombongan. Sak ndoke, sak ndoke. Wis ketut kuwi kok iso. Sing menjadi miskomunikasi omongane iki mbok yo jangel-angel lho nyapa tok. Sing mau move on terus sosialisasi. Ngene-ngene. Terus sing gawe perdebatan. Sing gawe perselisihan itu adalah komunikasi. Kadang-kadang pak, wong wedok, wong lek bebojoan, itu lek kakean omong sok kalau kerep rembukan, itu perselisihan akan timbul secara tidak langsung. Berarti ndak usah kakean omong. No? Bener. Wah. Titik kata-kata jelas bener. Malah yen iso rumah tangga, iki yen iso aja sampai omong-omongan. Biar tidak memicu, mas. Manten anyari butuh harmonis. Butuh romantis. Nah, paling tidak kata-kata sayang yang selalu ditanamkan setiap harinya. Satu tujuan kata-kata sayang. So kalau itu akan berkembang, berkembang komunikasi, akhirnya soyontek, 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 akhirnya perselisihan yang akan terjadi. Akhirnya cemburu. Cemburu. Terus mati. Contohnya kayak omongan ya, kabarmu piye, Nduk? Alhamdulillah saiki aku iso rabi karo sampeyan. Sama nyauri. Piye? Ya nyauri kayak bojoku ngono. Aku duduk bojomu kok. Etok-etok ya tapu iki gitu, kok. Etok-etok. Kabarmu piye Mas Ludo? Alhamdulillah seneng aku nduk iso rabi karo sampeyan. Biyen kowe ngimpi apa karo aku? Lah awakmu yo ngimpi apa gelem karo aku? Wong sama cedhek karo ibuku. Aku jane biyen yo aja lali. Kowe aku bisa nglalekne mantan-mantanmu lho, Nduk. Lah mantanku biyen lak yo wis masa laluku to. Ya tapi ora koyo ngono kuwi lek aku kelingan ngene iki yo pegel. Lah nek pegel ya pijet. Lah ngene iki lho, Pak. Ya ora, Pak. Lah iya, akhirnya lek kakean ngomong, lek kakean ngomong akhirnya wis ngundat-ngundat. Lah iki lho. Sing bener iki lek manten, apa nek manten anyar, yen iso aja omong-omongan, Pak. Bocah iki kok. Wis to. Lah lu mesti ayem. Lek komunikasi piye? Lho, lewat bahasa isyarat. Oh, ngono. Nggih lho, Pak Eko. Umpamane isyarat piye? Apa pengen apa? Butuh ngalem. Ngalem. Anu, Dek, pundutno maem pamane. Heeh, njal mangan. Apa kowe wong wedok? Aku wong wedok. Aku Mas Ridwan. Nggih. Aku Mas Ridwan kowe Mbak Irma. Mbak Irma. Aku njaluk maem. Nggih. Ya mik ngono to? Iya, aja kakean ngomong. Dalem. Kowe iki rasane mulai dalem. Oh iya. Mantuk tok ngono lho. Iya, iya. Kok malah kaya kucing kelelken karet. Jare mbok kon watu. Peru eta aku iso. Ngene tok lho. Oh nggih, nggih. Oh ngersaken maem. Aja omong. Oh. Langsung tek njukuk mweh niku. Karena ini butuh apa jadi saling mengetahui apa yang saya ungkapkan. Oh, dadi iki jajal iki rasa katresnan. Ngene napa? Carane awake dhewe iki pelaku Pak Eko yang transit, gaite, mentransit, menjelaskan apa yang menjadi keinginan saya. Contoh nih, Pak Mane ngene. Makan, butuh makan. Berarti nyuwun apa, Pak? Butuh makan. Nggih. Apa meneh? Anu nyuwun ngombe. Minum. Anu sampean pomo iki lho, malam pertama. Iya. Malam pertama ya? Malam pertama. Nek pengen kumpul kelonan biye. Masa gak langsung tidur deh ngono. Isarat tak kok. Hei, lalek, papa pengen atus. Loh, ya atus yang penak toh. Ya celok. Gih, pas. Oh iya, jelas nih kok atus. Pengen mandi. Lah, mandi loh. Papa pengen metu dolan. Oh, ngejak keluar. Dolan. Papa kangen malam pertama, Mas. Sek ngengkel. Bulan madu, Mas. Lali wae pitu. Nggih.
Nyapa lu ki? Gawe pempes. Lah ngono ku ya salah persepsi no. Heeh. Iki nek ku mbok terokne karo Busri. Iki nek golek ukara angel ora mok, Mas. Ya iya Pak harus seperti itu. Lho, manten aku sak Busri barang wis ora sedak gawe apa-apa, Mas. Wis ora isarat-isaratan sak ngene ya. Prucut-prucut sak karepe dhewe. Sane. Mulai iki dinane iki lak dina Senin. Leh kagungan kersa Bu Pang niki pingi. Pingah. Pingah. Bu Pingah kok Bu Pingi. Iya. Senin kuwi saka tembunge napa Mas Lutuk? Eh? Loh. Wis sampean kuwi lho sing ngartekke. Mbok kok jelasne nek? Nggih. Eh? Leh kagungan kersa ki dinane Senin. Senin. Nggih. Hmm. Sebabipun kok drapene dina Senin? Sebabipun menapa? Iki ngelingne karo temanten kakung. Nggih. Senin. Senin. Senin ki aja bosen yen nganti besok bojomu diceluk nenek. Oh iya. Tegese tresnanono saiki nganti besok. Aja sampe awakmu ki kegoh karo wanita liya, paribasane ndelok wanita liya ning jaba ayu. Ning awakmu aja ndelok ayune wong jaba, ning paribasane kowe nduwe punya prinsip sak ayu-ayune wong jaba luweh ayu bojomu dhewe. Kuwi lho. Aja bosen tresnani bojomu nganti besok diceluk nenek. Oh, dadi tresnane nganti tekaning besok tuwa. Heeh. Ngono, Pak. Sar Senin terus napa, Mas? Selasa. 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 Heeh. Maju. Selasa ki saka tembung temanten kekarone selasa. Selasa. Menika selakno longgarno kanggo sobo. Oh. Tegese dadi temanten kekarone wong lak temanten wedok kudu sobo karo lingkungane temanten lanang. Okay. Semenuga temanten lanang kudu kerep sobo lingkungane temanten wedok. Bener. Kita harus ingat kita harus hidup bermasyarakat. Apik banget pituture. Okay. Nek sik manten anyar kaya ngene iki, Mas. Mas Ridwan, pomo kingko telung dino kok ning kamar wae karo garwane. Bupanggah nggih tetepan. Bupingah. Bupingah. Bupingah nggih tetep nyadari wong kesel mantenane. Nah, iya bener. Selasa. Selasa. Sak bibaripun Selasa wonten dintenipun Rebo. Rebo. Nggih. Rebo. Rebo. Iya iya. Lho iki ular-ular lho Mas menawa kanggo apik ing manten. Rebo iki saka tembung krepo awor bojo. Oh, iya. Rebo ki kerepok awor bojo. Karena kita sudah hidup berumah tangga, kita harus ingat bahwasanya awak dhewe duduk bujangan, awak dhewe duduk perawan, tapi kita sudah hidup berumah tangga, ngalor ngidul kudu wong loro. Leres. Kerepok awor bojo. Sak sampunipun rebo lajeng wonten dintenipun Kamis. Kamis apa Kamis? Kamis. Kamis. Nggih. Kamis. Kemis ki saka tembung kemauanmu harus kamu musyawarahkan agar tidak ada miskomunikasi. Oh iya. Menyinkronkan. Oh iya lho Pak. Mergo wis wong loro Pak. Wontenipun Kemis lajeng wonten dinten Jumat. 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 Iya ya. Jumat. Jum ki bakso sumpil Bandung campur ki lho. Jum ki saka tembung jumangkahmu kudu ati-ati. Loh, iya. Jumangkah kudu ati-ati. Mergo saiki wong wis bebojoan, paribasane wirange ora mbok nggo dhewe, ning sakala wirange kanggo keluarga. Lah iki. Jumangkahmu kudu ngati-ngati. Ati-ati Jumat. Sabtu, Sabtu. Sabtu ki saka tembung Sabtu ki insapa untuk meraih tujuan. Tegese mbiyen paribasane apa sing mbok kulinakne iki harus kamu berhentikan kan untuk meraih tujuan. Sok kalau wong lanang senengane ngeslot kudu leren. Iya. Wong wedok senengane blonjo online kudu leren. Mergo saiki hidup berumah tangga harus memikirkan manajemen keuangan rumah tangga berdua. Lah oh, iya. Carane ben awet lak ngoten. Iya lho Pak. Nganti Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu tekaning Minggu. Minggu. Minggu ki prei Pak. Wayahe asokan mekar. Dadi sampeyan tak rungokne lho. Iki tak nggih cekelan tenan ki. Minggu. Minggu. Minggu ki minggu. Minggu. Minggu ki mingkemo ben iso digugu. Tegese wong lek kakean ngomong sok kala ora dipercaya, ning lek sok kala awake dhewe kalem kan sok kala dadi kapitayane wong akeh. Peluh. Ngono Pak Eko. Nggih. Tak dudui Pak Eko sampean. Ingkang dhawuhaken pinanganten kekalih ingkang dipun wastani pujangga. Ha. Eh? Pujangga. Pujangga? Nggih. Kemanten kali. Nah, ingkang manggihaken manten. Pujangga menika saka tembung pu ki puser. Pusating donga kuwi ana pucurane ya pujangga. Jong. Jong menika jangka Jayabaya. Sing dibuka kuwi
buku Den Joko Joyoboyo. Buku Jawa iki jenenge buku Joko Joyoboyo. Iya iya iya. Jonggo, jonggo, nggo, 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 nggo iki saka tembung gongso. Gongso iki gawe, pujangku iki gawe donga marang Gusti Kang Murbeng dumadi, donga muga-muga temanan kekarone dadi temanan sing sakinah mawaddah warahmah. Pak Eko, mulai kan dipun panggihaken saged dipun wastani manten. Manten ki man ki teman. Ten ki tensi. Dadi teman harus bisa mengatur tensi. Yen dhuwur kudu dindekne, yen ndek kudu diunggahne. Yen cilik kudu digedhekke, yen gedhe cilik noleh. Niki niki lho Mas, tegese masalah. Oh, niki lho. Secara agama dan negara sudah disahkan Pak lewat naib. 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 Yo. Naki enkin rimo. Aki alhamdulillah iki iman. Iki berbudi bawa leksono. Wah, wah, wah. Spontanitasnya ya hebat banget. Berarti yang bengi ki saudarani nikah. Nikah ki niat indah keluarga akan harmonis. Loh, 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 loh. Bener, bener, bener. Wis mergo sah mungging negara. Sah agama. Mula diarani nikah. Yang kawin beda. Beda. Apa kuwi? Kawin ki kerep awor, pegah izin naib. Kuwi sing saudarani kumpul gudel. Kumpul kebo. Wis kumpul dadi cilik. Dadi pitutur ngeten Pak. Penting lho Pak. Penting nggih. Wis to Pak, pokoke ndonga Pak. Nggih. Muga Nini Pasriban kalih Mbak Risma. Nggih. Dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Wis penting kuwi, sing penting ceklane ming telu. Apa iki? Gaden. Oh, kok gaden ya kuwi iso. Ana 3K. Niki. K iki apa? Kaki tegese kreatif, kreatif. Kak kedua katokan. Ora disik-isik to. Kaki kreatif. Kak kedua keluarga. Iya, iya. Terus ketiga kesejahteraan. Kreatif dalam membina keluarga itu harus ditanamkan dengan kesejahteraan. Kurang ka satu lagi. Apa kesehatan. Terus sejahtera lek ra sehat bahaya. Iya, iya. Tambahi siji ka meneh. Apa? Kesetiaan. Betul. Sehat tanpa ada kesetiaan apa artinya? Oh, lho, ini lho. Wis, tak. Ora mbok tambahi to. Tambah ono, masih kok kagungan tambahan? Ndak duwe aku. Masyaallah. Lah wis kabeh kecakup ning kono ka 4 ka 5. Kudune luwe sepon jenengan ki. Ya kudune jenengan. Ya tambahkan neh. Apa? Kumpul. Nah, gitu. Kesetiaan tanpa didasari dengan kumpul, ayo, apa artinya? Apa artinya? Nah, wong kemantenan sing digolek elek kumpul. Nah, berdampingan tanpa berpelukan bagaikan sayur tanpa garam. Ah, lho. Berpelukan tanpa berciuman bagaikan malam tak ada rembulan. Nah, kuwi. Berciuman tanpa awakmu lho ndang to. Bagaikan tukang becak rakak. Aku di bawah konsol. Ya. Kersanipun gayeng. Ya pak. Menika bu. Bu pingah. Pingah. Kulo kulo jaeng riki. Kulo kangen bu pingah pak. Masalahnya niki ibu nu kali kulo nu kaya ibu tenan. Saya itu pak. Kulo niku yang riki sedulur kabeh pak. Tenan. Diaturi kok. Pun toh. Melakukan edaran duit ki. Cara BT niki mesti. Pak cara BT toh pak dagelan niku lho. Ya dagelan niki mesti. Nimbali sampean dhewe ora lantaran. Lah dhewe kulo ki ngene Mbak Lurah riki kok. Riki terus pengaosan riko. Pengajian lah niki sik terus niki benceng bar September Oktober ini telunggon kula teng mriki. Teng mriki. Pripun jenengan? Panen bayam ngene Sulaimin. Urung tanggal 20 Oktober ning kene. Lah niki Pak Marji Guru. Pak Marji Guru pripun jenengan? Teng mriki niku pancen kebaking budaya, kebaking paindet wayang saestu. Kula nggon September Oktober ini mriki kathah kegiatan. Kula aja sambat becek. Ngerakane Mas Dian. Monggo Bu Pingah. Nggih, mugi-mugi Bu Pingah paringi seger kewarasan. Amin. Soale ngeten wong tandur kuwi ora kok kutnun sewu Mas. Wong tandur ora kok kudu pari. Ora kudu tanduran. Ning nggon duwe gawe ngene iki ya tetep padha karo tanduran. Nggih. Buah becek kuwi aja disawang nominale. Ning tandurane awake dhewe leh nyambung seduluran. Heeh, keakraban. Insyaallah tamu ngeten iki sedaya nyengkuyung, Pak. Amin. Niki enten teko ra becek mlan njaluk sangu enten. Sinten iku? Ayo sampean barang kuwi. Yo becek-becek apa piye kok. Oh, ya rumah. Tapi njun wedha sawetawis. Nggih, monggo. Kula aturi tindak wonten panggung. Tutup, monggo. Monggo. Heh. Monggo. Kali anu, putrane, putrane, putrane. Ridwan, Ridwan. Aoe. Aoe.
Ibu ben karo sampean karo kula, Bu. Ya ta, lho kayane ngresiki ngene. Oh iya, Jo. Niki dulur kula lanang niku nembe pirang dina niku, Mbak? Pirang dina niku? 3 sasi. Tak kira lagi pirang dina lah kok wis 3 sasi to. Alhamdulillah niki nggih nyambut damel wonten monco. Nggih teng Taiwan. Mas Ridwan ini satu kebanggaan Pak bagi kita warga Indonesia bahwasanya sing iso diarani pahlawan ki Mas Ridwan ki juga pahlawan. Iya, pahlawan dewasa negara. Oh nggih. Nggih mboten? Nggih. Nah itu pahlawan juga. Nah iki mulo jenenge pahlawan, pahlawan ki pelaku. Jadi pelaku sing tanpa tendensi, tanpa pamrih bisa dinamakan pahlawan. Pahlawan dewasa negara. Iya, nek kaya ibu ki budayawan. Budayawan. Piyai putri sing seneng budaya mulo diarani budayawan. Iki pelaku. Ngono. Lah nek pamane jutawan. Nah, lah pamane ketemu. Iya ya gedhi. Kertas kertas kula iku. Juta. Oh, ora pancen yo ning gene ning kono ora medhelek nyeblok to Mas. Nyanti. Kowe iki yo ndadak matane ndelok kok ndi iki yo apa. Bu iki apa-apa nun sewu lho Mas Eko. Napa-napa nggih pun diparingke. Dalem niki tingkat 3 niki. Nggih. Niki tandurane ibu leh nggula wentah putrane nyatane nyantol iso dadi omah kaya ngeten niki. Ah nggih. Niki lho, seorang ibu itu tanggung jawabnya besar. Nggih to, Bu. Lho iya no, bobot nalika semono wis ngrasake 10 bulan. Arep muni 10 tahun. Sangang sasi. Nah, sangang sasi 10 dino. Iki wis ngempet. Urung kon nalika lahir kae ngrasake lorone pitung turunan. Pitung ukur. Nah, pitung ukur. Kuwi direwangi perang cakil nalika mbiyen. Perang sabil, perang sabil. Perang sabil. Ya toh, kuwi engko sik urung lahir ngopeni mimiki. Oh iya. Prosesnya seorang ibu untuk membesarkan anak itu luar biasa. Mantur. Lho kok nganti enek wong bocah panik karo wong tuane. Wah, palate, Mas. Palate iki. Ibu ki senajan to sikile kaya ngene. Surga di telapak kaki ibu. Mungkin surga iso bentuke kaya gingseng ini. Iki surga di telapak kaki ibu. Wah, iki sembarang. Ibuke ngagem gelang. Mboten, Pak, lho. Ini ki nonsen lho, niki tenanan lho. Dadi sak paribasane wong sok kala wong wedok ki tandur pari, sok kala tandure dadi mletek-mletek. Tapi kita harus ingat surga itu di telapak kaki ibu. Lho kuwi lho. Ngono lho Pak. Ora ndelok sikil tapi surganya itu. Iya iya. Terus niki diaturi munggah niki pripun? Kon lunasi. Lho. Wes dilunasi kok kon lunasi. Lah sampeyan iki yo tekok ngono ki yo ngopo kok iso. Wong kene iki pengen guyon. Bu. Kula niku bendina kepake jenengan nek pas menteng riki dan alhamdulillah kula kaget dalu niki ndereke ting daleme jenengan. Kula dengane sehat. Bapak kasuwargan jenengan panjang yuswa akeh rezekine. Awet momong anak putu nggih, Bu. Benjing nek napa putu napa momongan melih bayangan nek. Bayangan. Nggih, menawi kula dongake bayangan rezekine. Wis to, iki lho sik akeh lho sak akeh. Mengke jenengan nek. Ngono. Ayo jajal, ibuke paring dawuh napa? Iku nek bumingah kadung marah wo wo. Dawuh napa kalih anu, lawan niku. Biasa mawon buke. Mak, biasa mawon, Mak.
Mak, mak. Enggak, nyanyi gimana? Jenengan ngendikan apa manut mawon. Derek. Ngoten. Wong dek arep pesen kula, aku arep nyanyi mangku purel, Mas. Ngawur ya, iki bubi nganggak kuwi kok. Nyanyi. Nembang apa nyanyi? Minggu semengi mbok tekani ya mek nginangi. Napa Mas? Betul, request napa, Bu? Kagemik bu pingat anu kagemik. Lemen nggih ningali wargane jenengan itu nggih. Wah. Nggih. Lemen tak nggih, Bu. Nggih. Kebatren. Siap nggih, Bu nggih. Alhamdulillah. Nggih, jenengan lemen mboten niki wargane jenengan, warga mriki sing ngetani keluargane jenengan. Masyarakat iki. Lemen nggih, Bu. Nggih, lemen. Alhamdulillah, sehat. Niki panjenengan padha karo nyenengke Kyai kathah Bu Pingah. Saestu nyenengke wong kuwi ora kudu krana menehi. Ning krana tontonan ngeten iki pun nyenengke piyai kathah. Sing entuk rejeki iki ora kok seniman tok bakul ya entuk rejeki. Niki bakul sak monten kathah telas, Bu. Telas. Wong bakul esok dledek iki lho. Monten. Mas Ridwan. Makasih. Matur sembah nuwun. Dongane muga-muga awet. Amin. Ting Taiwan nggih, Taiwan nggih. Nggih. Taiwan. Oh nggih, pun pokoke sepuluh dongane awet. Langsung dikomplek lah sing garwane. Garwane niko. Oh iya juga. Taiwan juga. Nah, iya Taiwan. Oh ala nggih. Oh. Iya. Pokoke kula dongane. Pak niki karena di syuting, karena di video kan. Garwane kon kene. Oh di dokumentasikan to. Piye to? Kene Dok, kene. Wah kene. Iya dulure dhewe kabeh kok, Pak. Nih, kene. Alah piye kok yo carry iki yo ngopo kok yo. Niki aku izin bocak munggah. Niki ngeten lho, Bu. Mboten sah izin. Ini tuh kita jenengan bendu dokumentasi. Nah, ini aku ngrabekne anakku. Anak tahun 2023 nimbali Pak Eko. Tanggalnya pinten? Nah, dan YouTube. Nah. YouTube itu, Bu, itu sampai kapan pun niku saged dipirsani benjing putune. Putune jenengan, putune Mas Ridwan ngantek putu besok saged disetel. Nah, ben pirsa, oh kae lho. Mbah Buyutku. Nah, kalau Mbah Uti. Mbah Uti. Biyen lek kuwe cantik. Jil bapak. Pun to kulo kancani anu sayangku tenan. Pun to sehat. Asli mar golek tinggalan gelang saetik to. Ya enggak. Aku iso kok mek dungane sehat. Aduh, manten ae Dok. Nggih. Aduh iki aku kroso iki. Ya tenan, angger bar keramas iki mesti bar. Iki aku jelas iki sih. Wong aku kulit. Ya orang mesti. Alah aku kulino, aku habis puluhan tahun kok. Kulino kowe iki mbiyen tau kuwirangan kok. Lah wong malam pertama iki. Lah kok omah kan dadi siji to Pak Karung. Lah kok keramas? Kok cape jaman biyen lek enek obat apa kae pria, penguat pria. Lah niku lho Pak. Lah kok tuku irek? Lah kok ireke dikek jeding. Lah kok diku kramas bojoku. Lah kuwi lho. Akhire malah sing jengati rambutnya bojoku, Pak. Wis ora. Ayo. Siap lageng. Sik. Mbak sapa iki jenenge? Mbak Irma. Asli Mbak Irma pundi? Rating iki, Mbak. Kersane pun ditata nggih. Asli? Oh, Jogja. Masyaallah. Oh, iya. Mantun jeneng Jogja nggih, Bu. Jogjae jujuk saja. Lah. Jogja iki ngriko lho. Jogja Jawi Tengah ngriko. Loh, Jogja to? Jogja. Njujuk saja lho. Lho, kene iki to Mamu Jan. Kamu yo kene iki to. Oh, ala kepet. Tak kira Jogja kono. Oh, ala. Oh, wis ngomong aku ora kok percaya. Lah jenengan biasane guyon ae kok. Sopo dhewe berarti? Alhamdulillah Bu Pingah. Niki besane jenengan berarti tanggane dhewe kuwi padha karo orang ngedohne pas seduluran.
Ki bubinga nggih, bubinga, bubinga. Ki jenenge nglumpukke balung pisang ngene iki, Mas. Diubro kaya ngapa yang dudu jodone sok kala ora bisa tekan. Bener. Ning sok kala menengo ning nggon, nek kuwi jodone mesti teko karepe dhewe. Nah, tanggo dhewe. Ki lho. Alhamdulillah nek wis tanggo dhewe ngene yen ana apa-apa ora kebingungan. Ngono lho. Wis tak dongakne awet, kula dongakne nganti besok entek pedoting yuswa sampean jejuduan. Ki, pancen dicontoh ibu. Ibu, awet, ming aku meling, kok nek wis bar wayangan, aku ndang dikirimi bidone piye? Wes ya, nyanyi. Harmonis ki lho, harmonis. Mboten nggih, pun. Pentangipun napa, Mbak? Terima kasih. Sampean pun munggah matur sembah nuwun, kula dongakne awet, kula tingali sehat ibu pingah. Nggih. Pun, terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun. Tuk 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 tuk. Terima kasih. Mas, terima kasih. Mikir kok ketut tinggal mana bisa mas? Kau nyanyi mah mik di gua mudun. Ya ampun mas, ya ampun. Kita emu menang lah kok mik di gua. Terus ke mas? Oke pak. Aku pengen. Iki ada waktu sing dawa iki sik. Wah iya sik los kok. Wis Pak Adin iki pokoke tambo kangen Pak. Wis aja kesusu bar pokoke teng mriki digawe guyon mawon. Aku pengen anip sama Mia. Nggih. Bojo kula mbiyen ya TKW lho Pak. Woi, teng pundi? Mbiyen teng Hong Kong mbiyen. Oh. Hong Kong teng Makau. Oh iya iya iya. Tadi bandar judi mbiyen. Layakno anakmu sing nomor loro iki rupane kaya domino. Ayo diaturke Mas. Jaranan jaranan jarane jaran teji jaranan jaranan jarane jaran teji sinunjuk kawe oh sing para mantri ngenen Mas. Sarene niki kemantenan saya kula gitu. Pengen ngejak penjenengan berdua sama Mas Kluthuk. Jenengan iku nek ngendikan mboten sah formal kudu bahasa Indonesia. Jawa aja yang penting lho. Karena sudah terbiasa Mas. Dari awalnya saya emang dari Jakarta. Emangnya bisa bahasa Indonesia? Loh. Bisa. Emangnya gue ruang mana? Loh. Lah sini orang mana? Saya orang Jakarta dulunya. Ah kalah sama Jok Luduk. Orang mana? Loh, ibu dari Jakarta. Tanah Abang. Tanah Abang. Tanah Abang. Nah, itu. Asli ibu dari Jakarta, Tanah Abang. Bapak belum pernah tahu toh? Belum tahu nah. Saya. Bapaknya Mas Luduk itu dari Bapak mana? Bapak asli maling. Apa? Maling. Oh, Malang. Kalau teko apa Pak? Bahasa Indonesia apa Pak? Teko itu datang. Nek lunga. Lunga pergi. Nek umpama bojo. Bojo istri. Nek umpama bahasa Indonesia ini bojoku akeh apa? Istri saya banyak. Iya, lah kuwi nyosori batuk barang kuwi. Bojo banyak iki piye to kelainan ta sampean iki? Istri banyak. Loh, lah iya. Istri bojo istri. Nek akeh banyak. Aku takon nek umpama bojoku akeh napa? Istri saya banyak. Lah pranggilan iki kuwi. Berarti malam pertama lu sosok-sosoran. Bujuk banyaknya terus pilih ciuman kok iso. Bukan banyak hewan. Loh lah ngkit toh. Tapi kan banyak istri. Nah iya. Berarti istri lu banyak. Loh. Surah momoan naruh dagelan tau. Oh. Kalau ini ramah momoan naruh dagelan aja ngejak dagelan.
Eh mas, lo nyanti sampai nih. Lo, tadi tak gandengnya karo wong loro iki lo. Sanggup kok tak gandeng dhewe. Lo, iki ngene mas, pragmenan nama dhewe seakan-akan dalam kuadik temune kemanten. Mbok temokne. Nggih, saya sebagai Pranoto Adicara. Oke. Okay. Oh, MC. MC. Pengendali ning Adicara. Nggih. Siap. Anu Mia sebagai ibu. Nih. Terus Anip sebagai anak. Wah, oh, tadi karena, Anip ki dulure anu. Loh, Anip ki anak, Mia sebagai ibu. Lah anu mau sapa? Lah. Sing dimaksud ki Nini arun Nunu lho. So anu banget. Ayo. Nip. Yeah. Sampean gandeng karo Mas Kluthuk. Hey. Saya bojone Mas Kritik sebagai ayahnya, bapake. Bojone Mia. Lah tuwekku nomo sak aku dadi bapake. Lah urung mesti lek sing nom terus kudu dadi anak wong dalam pragmenan kok. Oh. Dalam manut ta iki ya. Hmm. Setu adalane ngono kuwi. Lah ning tuwek sampeyan kok mosok aku dadi bapak prekwale. Ngono lho, kudune aku anak sampean bapak. Stop, manut ta. Hmm. Arek lungguh wonten ngandhap wonten ngriki-ngriki lah niki tak kei lungguh sak enenge nah blek angelmu srot nah pengene nduk tak mangku mangku eh kok yo manut ta ya iku ndak boleh ini di syuting nanti di belakang layar los iki ngrimpeti ora kok ndak boleh di hadapan orang banyak. Eh, Mas Kluthuk guyu aku wis tanggap kok. Tak wis kroso. Tung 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 Mas, jenengane nek ngersake iringan nggih pun tung tung ngoten nggih. Ngagem Candra to. Piye lho Candra? Ha nggih jekaripun temanten kekalih kapapak kungelipun kodhok ngurek ngoten lak sekeca. Kok TMC larang kok tung tung. Wah, jan masa. Pangging kemanten, nah. Kapapak unguling gending kodhok ngurek. Nah, telak sae. Sampun pinanggi Nini lan kaki kemanten kekalihipun lumampah lenggut lenggut kalamun Cilondro kaya wong setruk. Hei piye to kon aku sing apik kok jare lenggut-lenggut. Lenggut-lenggut iki telenak kaya macan luwe ngono lho. Dadi klenek-klenek. Oh, dadi kaya napa? Macan luwe. Oke. Okay. Lampahing kemanten lenggut-lenggut kadya macan luwe kalamun Cirondro. Wes ndak kuat aku. Nek kok ngangel men to men sampean iki. Aku ndak kuat. Sampeyan kuat to, Bro? Aku jane ya ora ning ngempet. Eh tadi Bapak. Aku ya pengen lho. Pengen lho. Aja ndadak ya, Dok. Oh, mboten pareng. Ya, sanjange kados macan. Iki mesti batin. Pomo kuwi dadi macan lho, DR dadi engkis. Karep delok ngene lho. Ora sadar dok. Tak sadar. Aku gak kuat. Gak kuat. Iya, iya, tenan. Ora perlu dadi kebaya aku. Iya, sayang. Saman gak ketun tuh dadi bojoku. Enggak. Tenane. Iya. Tenane. Iya. Ora kemoki. Wah, rupane kok bletok lho kok iso. Lampahing kemanten lenggut-lenggut kairingan kodok ngorek. Nggen nyarso nyangketi ingkang romo ninilan kaki kemanten kawis toro kalamun to podo tersenane nganti bingung gen nyolo maku anya keti kalan ingkang romo lan ingkang ibu. Monggo nanti sasamunipun caket kalan ingkang ibu laju ingkang putra sumungkem ring pepadan ingkang ibu
kaya mengkono alon wijile ngatur ingkang putra kemanten kakung. Enak men kowe. Siapa? Stop menengo. Arepe kemanten kakung matur gaji iki pang duwe. Kenapa iki mikir kok ngukuk iki? Keman bah, iya to. Kemanten kakung matur kalane kang ibu. Kemanten putri matur kalane kang Rama. Rama. Rada maju rene, Cah. Rada maju. Aku kok pengen dadi bapake susu. Lah ubakane dhewe-dhewe to. Tombok 200 piye tak genteni. Iso. Rama. Eh? Rama. Ora krungu piye? Rama. Enek apa? Rama. Enek apa bocah? Enek telek. Mbok salah yo apa kok. Yo. Apa kok. San mulai. Rama. Kula nyuwun donga pangestu. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jogluthuk sageta awet. Rodok ndangak ondo. Nah, kowe yen dingkluk terus atiku grun jalan. Kaya-kaya nyawang yen yo yen kathokku ki suwek. Ayo. Sungkem kan ngeten. Iya yo ndangak yen. Cahayu. Nggih, Rama. Ayu. Cocok dadi bojone Jogluthuk. Makasih. Urung bar-barang tak takok. Ayo. Muga-muga bisa atun runtut reruntungan ya, Nduk. Kaki lan ini kang jinangkah apa sing dadi gegayuhanmu muga-muga Gusti ngijabahi. Ya. Wah, cocok dadi bojone Jo. Ayo ya. Sasampunipun matur kalian ingkang Rama gentos kemanten kakung matur kalian ingkang ibu. Loh. Jangan, ini ibu kok. Kalau ibu e dhewe. Enggak boleh. Ibu e dhewe? Enggak boleh. Kalau bapak los. Kalau ibu e dhewe? Ibu enggak boleh. Kalau sama bapak los. Hei. Masa ibu sama bapak ora kok sampean kok. Ibu. Iya tole. Bu. Dalam. Bu. Dalam tole. Ibu. Iya. Bu. Apa? Nyuwun donga pangestu ya, Bu. Muga-muga anggenku bebrayan karo diajeng pingah. Muga-muga. Isine sapa iki? Oh, diajeng pingah. Anip, Anip, Anip. Anip. Muga-muga nganti kaken-kaken inen-inen ya, Bu. Iya to, Le. Tak pangestoni. Muga-muga dadi muga-muga padhango dalanmu jembaran dungu. Kuwi dungane wong mati, Mbok. Padhang anggonmu bebrayan. Sembah nuwun, Bu. Nggih. Jembar katresnanmu. Sampun apa? Paripurna. Kemanten kakung kan kemanten putri sak menika lukir. Lukir ya sekake kok. Gentenan yo. Kula tak em sini. MC Ran. Lari kota wau anggenipun sesungkeman temanten kekalih wonten sahandhapipun Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Ing samangke lukar gumantos temanten putri sungkem wonten sahandhapipun Kanjeng Ibu. Kagian Kanjeng. Lajeng dipun susul kalian pinanganten Kakus. Kakung. Ya. Kemanten putri. Wah, opo? Ibu. Rodok ndingkluk to karo wong wedoke rodok ndingkluk karo ibuke. Nah, sungkeme rodok ndingkluk. Opo? Pripun to? Tutupi. Napa? Aku kene debok kok.
Benda apa? Gratis semua apa? Kamas. Hatimu melu pegelnya, gak lilong nih. Cemburu. Baiso ngengeo nolur, ngengeo nolur. Rumah. Engkau dingengein tute ya mah. Aku tak ngengein, ini tak ngengein adai. Wis. Ojo, anek sing kok ngep nih, di anek aku nip ya. Oke. Di anek ibu do sembrono. Ya. Bu, tunggakno awet ya bu. Iya ndok, tak panggis Tony. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Kaya aku ngene. Dagunan betul. Tak wasih kaya ngene. Gas. Gila. Botok gas gerakan. Ngising ngisini. Ngono ki aku kowe bodho celalakan mripatmu sing ngisini aku. Ana wawak uyu ndelok. Pak Gentos kemanten kakung ingkang matur kalian ingkang Rama. Pak. Nyondo. Nyondo Pak itu ya, Pak. Pak. Iya, Le. Anakku. Bapak, aja kowe nangis. Iki teko titik lancine pahargian kabagianmu ya, Cak. Aja kowe nangis. Sing mbok tangisi opo, eh? Tole jopluduk kowe iki dak dauke mergo iki ora sih. Ya tak rasa aku. Ya. Rasa aku. Reaksi ya. Ngene iki reaksi. Kelo opo-opo iso masane ketok Pak. Ndak sawang saka kaduan kowe tetep nemu Bagemulya ya Cak Bagus. Anakku jopluduk. Kowe aja gawe susahe wong tuwa, Bapak. Wong tuwa kuwi cilik gedheke, minterke. Apa lah kowe? Jur kowe saiki wis ana gandengan murip. Ibumu lan aku mung bisa nyawang yen kepiye besok anggon murip bebarengan muga-muga iso bebrayan nganti bubule yo suwe. Ya aku mah mbok dilat kok iso. Ing dina iki kowe ndak pangistoni. Muga-muga kowe bisa enggal-enggal paring momongan yo. Mbah nuwun, Pak. Mbah nuwun. Jajeng. Wis sampun. Sampun paripurna nggenipun nyuwun dipangestu sesungkeman dumateng Kanjeng Rama. Lajeng temanten kekalih tumuju wonten ing sasana Bagya Mulya. Lawange buka sik, slep. Nah. Kamare ndi to, Mas? Pak. Kasih gecawa ta wis. Kamare mbok beki manuk to, Pak. Ngawure kok kuwi gone tanggane kok iso mbok ijengi lho kok iso. Dawuhipun temanten lajeng wonten ing pahargyan Roman. Roman gegandengan ngriyung. Hanyeng kuyung. Hanyeng kuyung. Iya. Mergo biyen kenalku nalika semana karo Hanif ki ning terminal Medion Ngawi, Pak. Mula saka kuwi aku bakal ngiling-iling kenanganku karo Hanif. Coba dudohno suaramu anggone tresno marang garwamu, Tole. Jajah. Anu, Mama rada rene. Oh iya, Pah, Pah. Yen aku kangen suarane anakmu koyo kangen karo seliramu rada-rada sing rada nyenengke ya cah tak los los fotomu ning HP-ku Bapak Ali ning ayo ning ayo main pacar-pacaran mah ayo mah ayo main sayang-sayangan daripada pacar beneran lebih baik saya karuan belum disayang kok mamanya yang duluan piano mari main piano piano mari main piano bernyanyi di iri dengan
namanya terus tak jawab. Iso. Iya klitik ya. Iya klitik. Iya klitik. Iya iya iya. Yang ini apa namanya? Yang mana deh, Mbak? Yang ini loh. Oh ini. Iya. Pi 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 pi. Iya. Rongi rong, rongi rong. Kedek aku toh, kedek aku toh, kedek aku toh. Ya, ya, kui. Terus. Dianu, keri, keri. Se, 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 se. Pih, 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 lagu. Ya, cerita aku, ya, pih, pih. Di, kaya aku. Dayo. Dianu, keri, keri. Dianu. Kok, kok iso Dianu, kita piano? Dayo, piano ini kan Dianu ini, betul. Oh, dayo, bener. Awakmu tekokmu mau piye? Mas klitik. Tanpa musik, coba. Yang ini diting, apa diting. Namanya? Iya. Bembe lambe, bembe lambe. Yang klutuk. Apa sayang? Kalau yang itu apa namanya? Sing ndi? Yang itu. Lah, lah aja iki kene ta. Kok kaya nyamra kene ta. Mbok liyane to niki. Kan belum tahu yang itu. Loh, tak kira apik to, coba nek aku teko piye, Dok? Tak coba. Ya, kliti. Kok haus nih. Yang ini apa namanya? Yang mana? Titiati, hati-hati. Yang kluduk. Apa sayang? Kalau yang itu apa namanya? Oh, aja to the point ta. Kok ya pemalasan sih. Mau mek takok aku. Kan bertanya. Rek, rek jari, rek jari. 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 Yang kluduk ya, Bang. Yang itu. Yang kluduk. Dalam di dalam jari itu apa namanya? Tok, tok katok, tok katok. Yang kluduk terus nado. Yang kluduk. Apa? Sing dikatok iya apa namanya? Kil, kil sikil, kil sikil. Yang kluduk. Kita kita sing minro nawak pun tuh. Ayo Mas minangkan itu tembangan ya Mas. Oh, mau dengar ya? Oh, dengar kali Mas. Yu, Kusma Wardani, Indonesia. Sama yang baru nembang Mas? Iya loh Pak. Oh iya, oke. Ya. Yo, so ya Mia, ya, wah nampu banget. Gini. Terus ke Mas. Gini. Caranan, carani, jaran keti. Caranan. Niki waranggono kula enggal Mas. Nggih Pak. Sih SMA kelas 1. Dan saya itu bangga jenengan saged ngangkat seniman-seniwati muda untuk ing Tulungagung. Nggih, kula ming titip panjenengan kemawon Mas. Pripun? Banyak bibit-bibit unggul dari Kabupaten Tulungagung. Nggih. Wadahipun
menawi mboten panjenengan sinten melih. Kangge. Kula tidak memonopoli keadaan, tapi paling tidak mengeksplor dengan karya-karya putra daerah. Amin. Kula ngeten iki senajan to tasik muda, tenggah wonten ing pawiyatan. Nggih. Nanging lak sampun mempunyai talenta. Ayo. Lah aku meling karo sampean. Dadi seniman, belajarilah tradisi lebih dulu daripada modernisasi yang diunggulkan. Sebab apa, Nduk? Sampeyan sok nek sinau sinden, besok saya sepuh kuwi awet tetep dadi sinden. Nek penyanyi sok kala berganti era, berganti zaman, pasuryan to rupa wis malih, umur wis suda, iku wis bingung balik ning tradisi kangelan. Wah iya. Mula pelajari tradisi baru pengembangan ke modernisasi. Pancen niki tradisi Mas, lagu-lagu anu ndak. Wah, niki sampean jajal sembarang iso kok. Sampean asmane sapa? Sampean takoni dhisik. Umi. Umi. Nggih. Umi. Iya ya. Nggih. Aduh, aduh. Nek delok bocah klasik banget iya, Mas, klasik. Kelas pinten Nduk? Natural ngono lho ya. Yeah. Setunggal SMK. SMK ndi? SPP. Jurusan apa Nduk? Masak. Masak. Oh ya. Takonono. Masak iki melu ning Tata Boga apa Mboten? Senes nggih. Nggih, Tata Boga. Tata Boga. Awakmu nek masakno tak tekoni ya ngerti bumbu ya. Nggih, ngerti. Ya ngerti alat dapur ngerti. Nggih. Masak ngerti. Nggih. Pomo sing dingge nyambelke jenenge apa? Cobek. Heeh, cobek layah. Nggih, layah. Sing dingge adah nasi ke jenenge apa? Magicom. Lu cah saiki lu iki lho. Lugu. Iya, iya, iya. Apa? Kaya ndak ditoso. Iya. Adah sayur ke biasane diparingne apa, Nduk? Tompo. Tompo. Tompo mrene bocor. Baskom, ya manci, manci, rantang. Umpama alat pawon apal jenenge, engko nek nganti sampean apal, tak nei 500.000. Nggowo ya. Tenan ya. Ya. Pokoke jenenge sing mingkem. Heeh. Peralatan dapur, alat dapur ning ukurane utawa bahasanya di mulut tuh mingkem. Telu wae apa papat wis ngono ae. Aku melu. Ya apa jajal? Tak iwangi Nduk, ben awakmu lek sangu ya. Matur. Apa iso ndek apa ide apa? Sing mingkem apa? Sing mingkem pamane. Baskom, Baskom. Baskom, mingkem. Baskom. Mingkem. Mingkem. Magicom. Oh, mingkem. Magicom melu ya? Melu, wis gak apa-apa, iki kebutuhan alat dapur. Ayo Nduk, ayo Nduk tak iwangi. Ayo, ayo tak iwangi. Ben oleh sangu sampean. Napa? Kekep. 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 Yo, iki tutup sego kae. Yo, kekep. Sijine. Rang sego. Baskom, Baskom. Kekep wis. Kekep. Nah iya. Kekep wis. Jajal tak jajal nek bocah iki pinter jurusan masak tenan. Rantang, rantang. Ah, rantang ang. Rantang, rantang. Ora iso. Ayo, Gaskom, kekep. Magicom. Ayo. Wis entek lho. Oh, ora iso. Entek lho. Ora iso. Telas. Apa? Telas. Entek lho diomong yo. Oke. Lah apa? Baskom. Baskom. Kekep. Kekep. Nggih. Terus Magicom. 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 Entong. Entong ini mengoh, entong. Aluminium. Entong sok aluminium. Iya, entong aluminium kan enak. Iya, iya, iya. Tangkamu. Sambimu kebeler deh. Piring. Piring itu rame kem piring. Loh, aluminium. Loh, ini wikiran duwe ide kok gitu Mas. Nek masak jangan. Jangan. Bening bumbunya apa? Bumbunya apa? Ayo, samaan lagi. Ya, ya, ada ini yuk. Bawang putih. Bawang putih, terus kencur. Bawang putih, yo bener, ya bener, bener. Terus empot niku. Eh, yo orang kurang, kurang. Brambang bawang. Kok nggih? Brambang yo gawe jane. Godhog banyu sik. Nah, brambang bawang diisi cemplungne, terus kunci sak gemboke sak engsele. Lawange kok piye lengkum kok iso. Lah terus teh kok Mas yo kluthuk. Ben sedep iki tambahi apa? Tambahi sunti lambang sari kayu legi lemah lagi coba kitab siti macrit. Ngono lho. Masak bumbu anu umpamane bumbu bobor. Bobor, bobor, ayo bobor. Bobor. Iya, merasa penting lho ilmu iki. Ayo, apa? Kencur, santen. Heeh, heeh. Brambang bawang. Iya, iya, iya. Apa neng? Ayo. Mia, mia. Micin. Terus? Uya. Uya. Ya. Terus, nek pengen sedep tanya Mas Pluthuk. Ben sedep tambahi sunti lambang sari kayak lagi rumah tangga kalau kayak cerit. Cerit. Ini pinter lagi tukang masak. Tembangnya apa? Duk, Pak. Tembangnya klasik. Napa Pak? Tembangnya ngangge. Ngangge siapa?
Setia Tuhu. Setia Tuhu ya. Oh, yes. Anu, apa jenis? Bajing loncat. Eh? Bajing loncat. Bisa ya? Loh, saat joget ini kok jajan joget sembarang itu loh mas? Iya, yang udah cuman telang loh, dan roh lah. Maksudnya neni. Umpanya nuni ini wis kene kok. Ya percaya no. Ini ki bajing loncat jadi sakit loh mas Jo. Jajal, jajal bajing loncat mas Jo. Si, nek ngerti ki joget apa gitu? Joget apa? Iya. Yeah. Penari itu yang paling utama yang dibutuhkan apa? Coba. Rasa. Eh? Rasaan? Iki aja ditutup ngisore. Rasa. Rasa peru, leru. Penari ki sing paling dibutuhke apa? Ayo, jajal. Napa? Ayo apa? Eh? Mesem. Wah, ora iso, ora iso. Salah endo. Leru, leru, leru. Lah napa? Ayo, sing dibutuhke tangan. Tari kuwi yen ora tangane kuwi nek njoget piye, jajal? Iya. Nah, ngono. Salah. Lah kepiye? Sementing katok. Ora iso katok ki lho. Enek tangane api. Joget luweso, ini lera kartu at raiso ngini. Lagi ya mas? Cuma ngini. Ya bener ya. Lagi lho, kartu yang disaut lah ya bena tuh. Lu mau maya. Memang meh tak saut. Cowi namanya tak mau mas maise. Jajal, ini dijajal. Nih, jajal. Dijajal di sini, dijajal di sini ya? Jajal. Loh, loh, loh. Sing nembang siapa kok mikir kok sampe jajal? Jajal joget, ini kok bingung atau baru sampe nih aku. Joget tak tembang nih. Tak tulang, tak tulang, delang, delang. Tak telat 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 nembang sak joget. Oh iya wis. Ngono lho. Sak kembangan ki lak penting to. Gak, iki ukurane beda kok. Ah, beda. Heeh. Yo. Pokoke tak neh ya tak wehi lho jane. Tak wehi apik lho jane. Iya. Bajing itu bajing loncat main jajal kok mas niki mau. Anu ndo aku ora nggo penat latar mari aku. Gerakmu, gerakmu ngene iki nek jaipongan sing ditonjolkan itu sini. Mo. Lho, ngono. Nggih. Jaipong ki sing ditonjolke ora kok nggon tangan tapi lho. Oh iya iya. Bokong, Dok. Nggih. Ayo jajal. Mau. Ayo jajal. Lambene mencle-mencle. Mau jare tangan sing bokong. Ora tau digugu, salahnya lah gelem. Asli mencle mencle. Kowe iki jane grupe sapa? Lho, grupe iki lho, ngene ana lho. Kok dikoki angel. Eh, jajal, jajal. Bajing loncat. Bajing loncat. Masam. Tenang. Mas, tapi yo pas ngene iki lho ngono. Tapi gadule aja nemen-nemen. Awakmu wis ngene bolak-balik. Iki lek bajing loncat. Nggih. Tembang kangen. Lho, iso. Lho, ditabuh mburi manut mburi. Kok kene rono mlaku. Yo, iki tak jajani dhisik bocah iki. Kudu ngene, Pak. Angerane kok mesti dijajal. Wis kok manut mburi lah. Nen. Dijajal. Yo. Hei, madhepe sana. Madhepe Mas Litik. Nah, arep joget arep medak. Yo. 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 Wayang wengi udan krimis ra uwes uwes banyu kang tumentes dadi saksi kon nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suweng jroning uripku yen ora tak revisi iki. Gerakmu terlalu monoton. Empoh. Waya esok udan krimis. Wes wes. Ini sih pertama. Nah. Oh. Ah, ngono, ayo jajan.
ngajari monoton. Jangkrik, pertama, wayah wengi udan krimis selalu wes tulis. Ya. Terokno jajal nduk, terokno. Ora apa-apa, turu. Wani iki bocah. Ya, ora kudu. Iki inspektur kok iso. Heeh. Ayo apa kae? Ayo, Dok. Wayah wengi sing ngene terokno tenan dulu ya. Wayah. Wayah wengi udan krimis ra uwis uwis banyu kang tumenteng gulune dipake dadi sasi kan nangis wong sing tak tresnani tekuni bocah iki piye to Gus? Ane panip panip. Ayo kowe ora tak. Oh, gane aku wis. Iya. Niki alus sok klasikan mriki wis. Kudu kaya Mas Mukluthuk lho, Nduk. Ya bijuran ya. Ya, wah nembang Nduk sampean Nduk. Iya. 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 Tunggu bahan aja. Ya. Wayah wengi. Sing, ayo, rotor nang didi. Iki ya pengen roh ya, ini bahaya. Ayo. Kowe iki nyapu to, Kak? Aku ya butuh rangsangan. Anu apa wis. Hey. Duk, duk. Busri. Busri. Ora. Dek iki wek aku. Umpake kowe tak rangsang mek turu. Aku ya butuh kaya awakmu jamu. Lho. Jamu apa jam? Apa rusak kok ge jam iki barang? Ayo, rata bendera. Waya wengi udan krimis ra uwis uwis. Banyu kang tumentes dadi sasi kan kon nangis wong sing tak tresnani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ini mentoknya kayak nyuntik. Masam gue cok. Ini apa-apa dok. Ayo jatuh lagi. Tak dungaknya tetap bertahan dengan kaning burisan gini ya dok. Bukan ngeneki mau om kritik, om kudo kalau Pak Eko. Iki bukan nih jajal jenengan enggak. Ini salah satu bentuk penanaman mental kalau jam terbang. Harus kuat sampean. Oke? Tembangnya ngangge utut wajah nguntak mas. Budale ngangge utak sowar kok. Kowe iki susah nutupi Mas Eko ya ngopo kok iso? Budale saka gayane Mas Luthuk. Nggih. Balinan. Oh ngoten. Tembangipun menapa? Tembange mengko nang gene Tembang kangen. Nggih. Siap. Nggih. Ya Mas, budal Luthuk tuk tuk dang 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 dang. Iso iso. Yo. Lah saka balinan jogete. Yo sewurung, sewurung. Pate perak perok, arep mesem untuk mendak.
tang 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 kurang dhuwur ya pundake kurang dhuwur dong. Mripate digwak rono nduk. Jeng. Aja aja lek pas piye aja manut. Ndek iki bojoku tak diwarai mbuak langsung bali. Ayo. Wayah wengi. Ayo. Wayah wengi udan grimis wae suwe. Lewat tembakan, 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 lew
sembah nuwun. Terus ke mas? Oke. Puri sama Iwang. Oke pak. Iya. Oe eto bel wong lekan dolek ngomongan aniki blonjono pembak yumbak kebindahan. Tane Pak Marji Guru Mas. Napa menika Pak Eko? Nemen. Nemen saya menika Pak. Ya, nemen. Lah sampeyan kesupen tanggal 20 nggih Pak. Ya, 20 Oktober 2023. Nggih, nggih. Nggih, teng dalem Pak Marji Guru awake dhewe Mas. Wis, yo. Saya suwi saya cedhak ngaten nggih. Saya suwi saya cedhak yen ketemu Iwang saya suwi saya gedhi. Iya. Ngene babat. Wis pirang wulan dok saikimu? 6 bulan. Ora kroso. Dadi lek wis nggih Pak Marji Guru sampean wis 7 bulan yo. 7 bulan. 8 bulan. 8 bulan. Ya wis leren wae nduk, aja dipaksa mesake. Bayi iki nek dipenet-penet terus mesake. Iki bengi mbok ki nyinden mbok penet, engko bengi mulih nyinden dipenet neh. Dadi ku mesake. Sakne yen oleh izin mbok menawa bendak kepenet awakmu yen nyinden ora sangge apa-apa. Ndap ya. Wis ngene ben ketok weteng mbok gambari lho ben nanti. Gambari jarik apa-apa. Kita ngono. Tapi wis obah Mas omongnya Mas. Wis mancal-mancal. Piye mancal piye iki? Mancal bapak. Ora macam bapak e masane iso didelok nduk ya. Pokoke sing penting aja digawe ngeden. Nggih. Ngono. Bengi ngene iki melu wayangan, iki padha karo sampean nirakati anakmu. Lho tenanan iki. Saya kok wayangan tanpa mikir bayaran, kuwi ngibadah iki anakmu. Nah, ngono lho. Yen iso tetep melu wayangan terus. Nah, kok tak dileh mrison. Ya diaturake nemene. Ya Pak Marji Guru iki pundutane istimewa ya. Niale kula kirimke Pak Lurah Tunggul Sari. Wah, iya ya Mbak Lurah Tunggul Sari ya ramu ya. Iya, iki mang nganti rungku waca kok Mas. Nggih. Iya ya Mbak Lurah Tunggul Sari. Mirsani. Mirsani. Nggih, oke oke oke. Salam sehat Bapak nggih, hadir. Terima kasih. Lalira kewaca Mbah. Nggih, monggo. Iki Pak Marji Guru. Itum. Ya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Marji. Ya, mitek sikile kancane Pak. Eh Mas Mitik. Bocah wedok nek andung ngeruh dhuwit kowe. Sikile kancane pitek iki. Wis tak pokoke kok Pak Marji Guru wis Januari iki klumpukno. Wis iso dienggo mbayari bidan. Iya. Matur sembah nuwun. Nggih, niki sampun sampun tawis dangu nggih gegujekan kebujonan ya Mas. Mbok pilih wonten kalepatan nyuwun agung sih samudra pangangsama. Nggih. Sing bahkan mugi-mugi sak pungkure paregam niko Bu Pingah sak keluarga agung kali sing sambi kolo boten wonten alangan setunggal menopo kuat ruso sentoso le momong putra wayah. Ayo Mas Litik nggih Kang Baku menungso ming ming kronong lakoni nggih apa sing diwenehi tetep disyukuri aja diketuni. Amin. Insya Allah sedaya menika nampi amanah saking Gusti sedaya menawi sampun dipun ati-ati ing bincang saged barokahi. Amin. Mas Luduk, ingkang wigati saking ing panuwun mung siji dungane bos muga-muga warga masyarakat ngriki sehat, selamat,
Moga-moga sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, bakule selamat, sound system selamat, sing diterop selamat, kabeh selamat, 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 dunia akhirat besok. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Insyaallah kapan-kapan pagi maling, Mas. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Sing tupa kumalon kalon